anting ki mesti bar sekolah ora adus. Lah ngopo? Delok sikile enek kepekane notasi gitu. Nah, Aku adus. lah kok enek kepekan Mergane arep ngapa? kepekan Ya ki kok Allah yo anting. neker. Lho mana ra percaya disut ya Allah ya kaya. Mergane mau Ya ampun. ujian. Ujiannya jam 4. Aku adus toh. Lah nek ra Terus ora aku resik. ngepek. Loh, ora, aku ujian jam 4. Lah ujian kok ngepek tak kandhake dosenmu lho kowe malah Iki live streaming ki kelas streaming lho. Buat. Mula Pak, niki wonten dosen kula lho, Pak De. Ayo salahe kok kowe iki. Kowe iki ya kurang ajar kowe jenenge. Sesuk nek iki sinau, ora ya kuwi becok ming nang kene. Ayo. Lah terus Nang kene. kok ya iso aja ngepek nek sikil ki apa nek ujian karo jegang ngene ya. Kan kula nabuh bonang to pas niku. Hmm. Nah, terus kan ngene iki